Ahmad. Sertifikat masa milo panjenengan sami ingkang gadai tanah ingkang dipun dereng dipun sertifikat monggo taksi wonten kesempatan presiden medal ingkang kaitannya kalian pemecahan taksi dumugi tanggal ya sing ngumpul lare-lare niki nek khatam iki kan tajwid maen Qur'ane macane banter soalnya nalika ujian kula niku target lare-lare nek pun mukim saking pun boten niku. Dadi niku tambah khataman Quran. Sesuk gari ngaji kitab Bu, ngaji kitab sing khataman Quran ngenjing jadwale niku ngaos Aqidatul Awam, Safinah, Syarhani, Jurumiyah. Dan niku milo monggo para bapak para ibu sing biasa nganter jane kula mbiyen niku ngawe kesepakatan karo bocah. Pokoke wong omahe per ora usah dianter mlaku dhewe wong saiki wis padang. Quranan ning keliling sekecamatan. Nek Karang Jambu yo Karang Jambu niku dadi kula jujuk-jujuk bocah tambahi dalu lare-lare sing mangkat ngasar niku siji salat ngasar berjamaah. Loro maghrib berjamaah plus mujahadah sing kaping 3 salat isya. Jajal Madrasah Diniyah. Pangapunten kula beberapa bulan yang lampau saged silaturahmi teng ngajeng ing panjenengan para wali santri. Pilih Madrasah Diniyah Bustanul Atfal Arena niki sampun angsal nomor izin operasional kalau nggak salah 2015. Artinya bahwa Madrasah Diniyah Bustanul Atfal ini merupakan dilindungi oleh pemerintah. Pramila monggo pangapunten niki dumateng Pak Kepala Madin Ustadz Iskandar niki nang jero iki maras apa omeh jane niki. Ngaten wong sewu para wali santri. Intinya Madrasah Diniyah niku menjadi FKDT itu mulai 2012. Ringi wonten Madrasah Diniyah, tapi secara resmi naminipun FKDT, singkatan Forum Komunikasi Madrasah Diniyah. Nah ini mari ada kurikulum ini dari desa, kecamatan, kabupaten, provinsi sampai dengan nasional. Pangapunten karena pandemi ini semestinya tahun ini akan diadakan acara Porsadin. Porsadin itu singkatan Pekan Olahraga dan Seni Diniyah. Lah mari santriwan santriwati Madrasah Diniyah Bustanul Atfal ikut berkompetisi ngaten. Pramila monggo kepala Madrasah Diniyah dan ustadz-ustadzanya jangan lupa mengisi administrasi, ngisi data emis, ngisi SIM data. Ora ngerti acan kepalane. Ora. Wis dirapot kurung, Bu. Omahe bae kepalane. Kepala Madine ya. Mau bingung ora apa. Tapi monggo intine Madin Bustanul Atfal sudah berizin operasional yang dikeluarkan oleh Kementerian Agama Kabupaten Purbalingga per 2015 ya Tat 16 ya. Berarti sudah 5 tahun. Nah nun sewu kawula nggih nyuwun doanipun para wali santri dan Pak Kiai juga sedaya kemawon program tahun ini bahwa kami sedang beraudiensi dengan Komisi 2, 3 dan nanti tinggal Komisi 1 nanti akan bertemu dengan Bupati untuk membuat peraturan Bupati bahwa niki catat baik-baik anak-anak santriwati kalian nanti dari SD ke SMP, SMP ke SMA, SMA ke mahasiswa atau kuliah atau bojo, kue kudu duwe ijazah Madin. Tulis ke ya. Nah, bisa ijazah kurung tak? Cimot ya ngesamatan esok. Nah ini penting sekali kalau Bupati sudah ketok palu
bocah sing pada jam loro sore jam bar asar pada nang kebon iki kon pada mangkat ngaji karena nanti akan mendapat ijazah sebagai syarat, salah satu syarat melanjutkan ke pendidikan formalnya. Sangat disayangkan nuwun sewu mangkene iki Ustaz Iskandar sampun matur ngendika panjenengan ngenjang pejang kang namung ninggalaken 3 perkawis. Nggih napa nggih? Salah setunggalnya nggih menika napa? Al-waladu sholeh menika. Nek kepengin saleh ya bocah kon badangan. Maring mati, maring tepek, syukur-syukur ngemben gelemon, maring Temanggung, apa maring Tegalrejo. Itu saja intinya. Kami mohon maaf dari FKDT utawi Madin Kecamatan hanya memberi motivasi kepada panjenengan. Memang FKDT itu adalah kegiatan non formal Pak Bu, kegiatan sore hari di Kaligondang 18 desa, masih ada 5 desa yang belum ada madinya. Kembaran Wetan, Selinga, Cilapar, Tejasari, Lamongan, bahkan ada 7. Alhamdulillah saya dari Penaruban Bu, saya Penaruban di Blok Merden, alhamdulillah sudah ada madinnya. Dan insya Allah tahun ini pun juga badai meluluskan perdana. Imam Syarawi ngrasaken dawuh malih, rejeki sing sak ndhuwure sehat, rejeki sing sak ndhuwure bondo donya dipun ngendikaaken wasalahul abna. Rezeki sing sak ndure bondo donya, rezeki sak ndure kesehatan niki anak-anak ingkang sholih lan sholihah. Mugi-mugi putra putri kula panjenengan sholih sholihah. Amin Allahumma. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Salatum minallah wa alfa salam ala Mustafa Ahmad Syarifil maqam. Salatum minallah wa alfa salam ala Mustafa Ahmad Syarifil maqam. Monggo salat